Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghir muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin al-tahirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamu wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man kana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah Allahumma wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah Allahumma ya rabbal amma ba'd hadratal muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya wonten dusun nangkot lor desa nangkot kecamatan Kejobong kabupaten Purba Lingga ngarsanipun para alim para kiai guru ngaji guru TPQ imam masjid imam musala takmir masjid takmir musala ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Romo Kiai Nasan Ahmadi ngarsanipun Romo Kiai Sukaryo ngersanipun Romo Kiai Abdul Malik lan sedaya para dewan kiai wonten nangket tansah kula ta'zimi tansah kula hormati sangyaning para muallim murabbi rohina masyayikh para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur pangembating praja pandam panduming kawula dasih songsong agung wonten Forkom Bincak Kejobong Bapak Camat ingkang mewakili Bapak Ndan Ramil ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolsek Bapak Ndan Subrianto ingkang tansah kula hormati kebareng rawuh Bapak Kapolsek matur nuwun ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa Nengkot yang terhormat Bapak Haji Sahlan ingkang tansah kula hormati Bapak Sahid ingkang tansah kula hormati lan sedaya keluarga besar saking Bapak Mahyono Ibu almarhumah Mbak Oktiana lan adik saya Dek Zidan Rangga Zulfikar bin Bapak Mahyono muga-muga barokah Fatihah bisa nendonga ya padan dong kon padan dong muga-muga dados solar ingkang alim ingkang barokah ingkang beto manfaat maslahat dunia akhirat soleh alim berkah dadi wasilah Mbak Septiana swarga Allahumma luar biasa. Lan ugi ngarsanipun sedaya warga masyarakat Nangkot Lor, Desa Nangkot, masyarakat Kejobong umumipun ingkang tansah kula hormati sedaya. Napa dene saking sedaya para jamaah yang hadir naminipun jamaah offline dan jamaah online naminipun Majelis Taklim Al Yutubiyah. Wal TikTokiyah. Yang saya banggakan, yang saya hormati sedoyo. Nggih, semoga-moga kula njenengan selamat. Amin. Selamat dunia akhirat, mulia dunia akhirat, bahagia dunia akhirat. Allahumma. Monggo sarang-sarang kula dherekaken mendukung puji. Ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Shalawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan yang kita harapkan syafaat milai dunyo tumugi benjang wonten akhirat Allahumma
kula matur teng awal bisa nendonga ya kon padan dong aja nyepelek nadonga secuil sedikit apapun aja nyepelek nadonga bisane bahkan Kanjeng Nabi duwe umat jutaan nganti sabriki niku mawon gara-gara donga. Kula jenengan bisa gedene ngantos sabriki ya niku gara-gara donga. Pak Soeharto 30 tahun dadi presiden ya bisa mulia gara-gara donga. Pak Jokowi Widodo njabat 10 tahun mulia ya gara-gara donga. Mbah Gus Dur dadi ulama yo dadi umaro raketang presiden 2 tahun niku mawon dadi presiden yo gara-gara donga. Dadi wong nang alam dunya aja nyepelekna donga la yaruddul qada illa doa. Tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Allahumma. Kita bisa belajar saking Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Kenal mboten, Bu? Mboten. Ayu Ting Ting kenal? Kenal. Semoga-moga jenengan oleh barokah Ayu Ting Ting Allahumma. Iya ndak amin barang. Abu Yazid Al-Bustami niku santrine kuatah luar biasa. Suatu ketika panjenenganipun Syekh Abu Yazid Al-Bustami melampah-melampah. Karena kesenengane beliau adalah melampah-melampah jalan-jalan. Patos ilmu, patos pengalaman karo lare-lare santri. Delala cara nangkut Abu Yazid Al-Bustami niku ngelewati gerombolan perkumpulan bocah lagi tongkrongan. Cara nangkut ya bocah lagi tongkrongan, lagi gitaran, lagi jagongan, lagi rembugan adul darah, rembugan adol manuk jagongan nang bruk nang pinggir dalan nika cara mriki. Lah niku segerombolan bocah-bocah enom delalah Abu Yazid Al-Bustami niku nglewati bocah-bocah lagi gerombolan lagi jagongan. Diledek jenenge bocah enom kados kula geduga ora prayoga bocah enom. Geduga saka ora prayoga. Bocah enom gedugane kayong ora prayoga kemudian ngerasani Imam Syekh Abu Yazid Al-Bustami oleh ngerasani ngeledek kaya-kaya mampu suarga liwat suargane liwat ana wong sing ilmune akeh wong apik gak oleh suarga sing nyekel kunci suarga kaya. Dadi ngomong grundeng tapi ngeledek grundeng tapi ngeled Abu Yazid Al-Bustami terima tapi sing ora terima muridnya sing ora terima santrine pada cincing lengan cincing kelambi warp ngapa bocah arep tutuke bocah mung kurang ajar nih Pak Kiai gandeng wong kiai ora mboten marah-marah fal ghadabu yuzilul akla sing jenenge marah-marah ngilangi akal sehat. Abu Yazid Al-Bustami weruh santrine ayar nempilingi bocah nom-noman sing pada jagongan tahan. Nah, al-imsak ma'al kudroh kon sabar. Mergane nang nangkut sabar kue ana loro. Sabar niku wonten kalih. Apa bae Mas? Nomor 1 sabare Nabi Ayub, nomor 2 sabare Nabi Yusuf. Loro-lorone pada-pada sabare cuma dalam versi sing berbeda sabar kue akeh ana loro siji versine Nabi Ayub nomor loro versine Nabi Yusuf bedane apa Pak? Siji sabare Nabi Ayub gelem ora gelem kudu gelem Nabi Ayub gelem ya mriyang ora gelem ya mriyang purun yang meriang mboten purun tetep diuji kon meriang nek Nabi Yakub diuji mripate wuto mripate buta Nabi Nuh diparingi wujude umate angele luar biasa
Nabi Ayub diparingi sakit sing luar biasa, pancen gelem ora gelem kudu gelem. Sebegitupun Mas Mahyono, secinta apapun karo Mbak Septiana, gelem ora gelem Allah maringi takdir. Gelem Mbak Septi okti ana. Oh nggih okti ana. Kelingane Septi Yana. Berarti lahir bulan Oktober ya. Oke, Mbak Okti Yana. Secinta apapun karena Mbak Oktiana, langkah sing menembus benteng takdir kecuali bisane mundonga. Allah maringi ujian. Ya semoga-moga niki swarga Mbak Oktiana delalah diparingi anak loro lanang jenenge uger-uger lawang, anak loro lanang kabeh. Niku sing dadi miftahul jannah, kunci swarga kanggo wong tuwa sakloron. Allahumma gelem ora gelem kudu gelem. Nabi Nuh gelem ora gelem kudu gawe kapal, diparingi umat angel bandele luar biasa, pintere ya pinter nek ndableg ndableging ndableg. Nabi Ayub gelem ora gelem mriyang, Nabi Yakub gelem ora gelem mripate wuta mripate buta. Nggih. Nabi Musa gelem ora gelem kudu ngadepi Fir'aun. Fir'aun kuwi sapa? Fir'aun kejeme kaya ngapa kejeme, tetep nalikane Nabi Musa kecil, tetep Nabi Musa yo mangan minum nang keratone Fir'aun. Nek ngadepi wong liya mutlak ora peduli. Tapi bagaimanapun Nabi Musa menghadapi wong sing tau duwe jasa maring nabimu Musa. Kaya ngapa kejeme Fir'aun, Nabi Musa adalah nopo? Tetep jaman cilik digedhek Fir'aun. Nek Fir'aun mutlak wong kejem, mutlak ora tau gawe jasa maring Nabi Musa, Nabi Musa ora rikuh ora pekewuh. Bagaimanapun Nabi Musa karo Fir'aun, kejeme Fir'aun bahkan ngaku dadi pangeran, tetep yang namanya Fir'aun punya jasa gedek nak marang nabimu Musa. Mula Nabi Musa Allah diperintahkan, Fir'aun kejeme kaya ngapa kejem, tetep kon ngandane sing apik-apik maring Fir'aun, tetap menggunakan bahasa etika sing apik maring Fir'aun. Gini bang, gini. Dan itu pernah diceritakan oleh nalikanipun Sultan Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid niku seorang sultan yang luar biasa. Ana seorang kiai arep ngandani maring Harun Ar-Rasyid. Tapi wis awe rambu-rambu, wahai sultan, apa? Nyong arep ngandani kowe, tapi kata-kataku sing paling nyelekit ben kowe sadar. Kata-kataku sing kejem, sing nyelekit. Karena ini adalah kebenaran, kudu teparingi kata-kata sing nyelekit ben kowe sadar. Seorang ulama arep ngandani umaro, jarene dengan kata-kata sing nyelekit sekalian ben sadar. Apa jawabannya? Diwales karo Harun Ar-Rasyid. Pak Kiai. Pripun Sultan? Nang alam dunya ana wong sing paling apik ngandani wong sing paling kejem. Nang alam dunya ana wong sing paling-paling apik ngandani wong sing paling-paling kejem nang alam dunya. Kuwe bae Allah merintahna Nabi Musa wong sing apik ngungkulin jenengan. Nabi Musa apike ngungkulin jenengan. Ngandani Fir'aun sing jahate ngungkuli kula, ngandani Fir'aun sing kejeme ngungkuli kula. Kuwe bae Nabi Musa diperintah nang Allah, walaupun ngandani Fir'aun sing kejeme kaya kae, dengan kata-kata sing halus, dengan etika yang baik, dengan budi pekerti yang indah. Mulane nek jenengan ngerti ana kiai walaupun bener-bener tapi ngandani pemimpin negara dengan kata-kata yang kurang etika, ya tetap disalahkan. Ana wong paling apik nang dunya jenenge Nabi Musa, derajat nabi, maksum ora duwe dosa. Ngandani maring wong sing paling jahat nang alam dunya, sejahat apapun pemimpin Indonesia, ora terlalu jahat kaya jahate Fir'aun. Wong nganti ngaku-ngaku dadi sinten? Pangeran. Kue bae Allah maringi pirsa Musa, Fir'aun dikandani. Sudah melampaui batas dikandani, tapi dengan kata-kata yang indah, dengan kata-kata sing baik, dengan kata-kata mudah hasanah bil hikmah wal ma'udatil hasanah, kata-kata yang indah. Milo Nabi Musa ngadepi Fir'aun, Nabi
Yakub paringi buta Nabi Ayub gelem ora gelem mriyang. Nomor siji sabar, gelem ora gelem kudu sabar, gelem ora gelem kudu nampak sipate versine Nabi Ayub alaihi salam. Gelem ya mriyang, ora gelem ya mriyang. Nomor dua, sabare Nabi Yusuf. Sabare Nabi Yusuf niku napa? Al imsak ma'al qudrah, menahan diri walaupun mampu. Jenengan weruh ana wit duren. Durene apik, bunder kaya nyong. Ya wis ora apa-apalah. Ana duren apik banget. Kae jelas rasane legi, mateng nang wit legine luar biasa. Jenenge duren montong. Angger tuku soleh montong-montong. Larang sih. Nek tuku montong, montong. Tapi duweke wong liat, dhewek mampu nyolong. Al imsak ma'al qudrah, menahan diri walaupun mampu. Diajarkan oleh Abu Yazid Al-Bustami. Parep ngapa Mas, cincing klambi nyorep nempilingi bocah-bocah kae Pak Kyai? Tahan. Al imsak ma'al qudrah. Al imsak ma'al qudrah, menahan diri walaupun mampu. Nabi Yusuf nalikane digoda Zulaikha. Zulaikha wong wadon ayu. Nabi Yusuf dasare waktu semono digoda Zulaikha, dasare isi bujang, ganteng, putih, rada kering, irunge Nabi Yusuf. Zulaikha ayu, Nabi Yusuf bujang, ganteng, putih, irunge mbangir, mandan kering, gondrong sisan. Sinten Nabi Yusuf. Nggih, al imsak ma'al qudrah. Angger wong tuwa sing digoda mungkin karepe dhuwur tapi digdayane wis ora nanak, karepe temenanan tapi kekuatane babar blas. Beda karo Nabi Yusuf, bujang, ganteng, lanang, perkasa, nabi, pinter. Irunge banger sapa wong ora kedanan karo Nabi Yusuf nganti ibune meteng patang wulan pitung wulan ben bocah lanang nang petenge biyunge ketularan gandenge Nabi Yusuf. Diwacana Quran jenenge surah bejerene ben ketularan gandenge Nabi. Ben ayune salehae kaya Siti Maryam diwacana Quran arane surah. Ben mandan lemu wacana Al-Baqarah. Ben kaya sapi betina. Allahumma cincing klambe arep ngapa Mas? Nyong arep nempilingi tiang niku Pak Kyai. Muridé sing ora trima, Abu Yazid trima mawon semen ora apa-apa. Al imsak ma'al qudrah, mergane nek dituruti marahmu fal ghadabu yuzilul aqla. Yang namanya marah-marah ngilangi akal sehat. Nggih. Nggih, pun, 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 tahan Mas. Nggih, nggih, Pak Kyai, nggih. Diomong elek nang bocah tongkrongan mau. Nek arep bales saking gampange, arep ndonga elek pun saking gampange. Wong ulama besar waline Allah Abu Yazid Al-Bustami, ulama besar waline Allah luar biasa. Apa yang dikatakan Abu Yazid Al-Bustami? Panjenengane ndonga, panjenengane ndonga. Allahumma kama farahta fid dunya. Allahumma kama farahta fid dunya. Gusti Allah, berilah mereka kebahagiaan nang dunya. Nang dunya nganggo dolanan gitar, jerang-jering jerang-jering jerang-jering, seneng dolanan gitar, seneng dolanan gitar. Fa farih fil akhirah. Ya senang nang dunia ya Allah. Ya Allah, senanglah mereka nang alam dunia. Gawe senang mereka bocah-bocah nang alam dunia. Fa farih fil akhirah. Ya gawe senang nang akhirat. Abu Yazid Al-Bustami dilara-lara atine, diomong ini itu, ini itu karo bocah tongkrongan mau, bukan nimbales donga elek, malah dongane di luar logika. Nopo donga ben bocah pada seneng nang dunya, ya pada seneng nang akhirat. Allahumma sallallahu Muhammad. Allahumma kama farahtahum fit dunia fa farihum fil akhirah. Du Gusti,
berilah mereka kesenangan nang dunya, dolanan gitar, jagongan, lenggahan, topokan, parikan, tembangan, mawa parikan. Jangan terong akeh lugute timbang nyolong sukan jaluke. Jangan kelewek akeh trasine wong wis watek angel tambane. Jangan selada akeh mericane perawan randa ya pada. Apa iya? Apa iya? Ya beda lah. Ya beda lah. Masalah nggih niku ya Allah berilah mereka kesenangan nang dunya. Dilara-lara malandongane ben tambah seneng. Lho coba. Dilara-lara dinyek, disindir, diomongin itu Abu Yazid Al-Bustami nang bocah sing geduke kurang prayoga, malandongmu apik. Allahumma kama farahtahum fid dunya fafarihum fil akhirah. Ya Allah, berilah kesenangan mereka nang dunia. Mereka kan bunga, bombong, guyu-guyu, cekikikan, mesam-mesam guya, guyu, bunga bombong. Tapi kula nyuwun ya Allah, fafarihum fil akhirah. Kebanggaan mereka aja nang dunia tok, tapi tulung nganti akhirat. Dilara-lara, disindir, diomong elek, dirasani elek, malandunga apik maring bocah-bocah mau. Muridnya pada ora terima, wong cincing lengan kepengin ngepruki. Tahan al-imsak ma'al kudroh, malah mendoakan. Melampah-melampah, lot berapa ratus meter, Allah naktirakan, Allah ngeresaakan, bocah regudukan niku langsung melayu, marani Abu Yazid Al-Bustami. Oh, sing tambah kaget, malah murid-muridnya, oh kiyeye, ulah marani gebuk temenan kiyeye. Cincing lengan langsung jempolnya tangannya kepalanya ditongan nih wa'idah batastum batastum jabarin siap-siap ngebruk lah kar mengapa tulanan kepelan nikah pak kiai maranin jenangan nikah mesti regudukan harus ngeroyok penjenangan pun nikah ulah maranin gebuk dineng na temenanan malar nantang-nantang siap-siap siaga siap ternyata apa yang terjadi aja suudon bocor kudukan niku sing ngenyek-ngenyek Abu Yazid Al-Bustami sing didongani karo Abu Yazid Al-Bustami regudukan puluhan bocah malah pada langsung doprok medogrok pada langsung sungkem karo Abu Yazid Al-Bustami padan jaluk pangapur padan jaluk pangapur kersane Gusti. Kalau Abu Yazid Al-Bustami orang donga nyuwun karo Allah kita bisa nih mung donga karo usahani perkara iya orang nih urusan Gusti Allah. Nek mau ditantang sekalian tidak ada acara bocor kutukan puluhan bocah gelem ngaku guru maring Abu Yazid Al-Bustami. Baru Abu Yazid Al-Bustami dilara-lara diomong elek malandunga apik maring bocah-bocah Allah naktiraken Allah ngeresaaken bocah pada regudukan pada medoprok pada sungkem pada jalu ngapura kepada al-imam Asyikh Abu Yazid Al-Bustami barokah kaya sifate kanjeng Nabi dilara-lara ora tau mbales sekaline mbales adalah mbales barang apik ndungakno barang apik. Kita kelingan cerita nalikane kanjeng Nabi dibalang watu oleh orang-orang Taif nalikane dakwah sampai kepalanya berdarah-darah kanjeng Nabi pada terima sing ngawaki ora terima sing momongi. Kalau Abu Yazid sing nrima-nrima, muridnya ora terima. Tapi Nabi Muhammad piyambakan anak kancane, malaikat-malaikat. Nabi Muhammad terima santai saja dilara-lara yang ngono wong jenenge berjuang gawe barang pahit, gawe barang pak pahit sapa wonge gelem, akeh sing ora gelem tapi gene berjuang, malaikat sing ngawaki, malaikat sing momongi. Terima sing ngawaki, ora terima sing momongi. Sapa sing ora terima langsung malaikat. Jeng Nabi dibalang watu sampai berdarah-darah kanjeng Rasul. Jeng Nabi melajar melayu umpet tentang kebon anggur. Wis aduh parane, malaikat siap nggawa gunung Merapi, Merbabu, kelut gunung Slamet gedene kaya kae. Diangkat karo malaikat, malaikat nawani kanjeng Nabi. Malaikat ya mandan medeni lah. Kanjeng Nabi
Iye malaikat, panjenengan trimo kula sing boten nrimaken. Lah dalah. Ya kaya bedara-bedara nika lah, bedara ya Mudipati sing tugase njabut nyawa. Lah dalah. Lah. Ya ben katon mandan horor ngaten lho, Bu. Ben katon mandan horor. Mandan dramatis ngono maksude lho. Ya jane si suarane meleket duku kaya napa kula mboten ngertos. Men keton dramatis horor. Kanjeng Nabi, napa malaikat panjenengan trimo ning kula sing boten nrimaken? Lah dalah. Umpama, keter umpama bekoh, tapi ceritanya seperti itu. Nabi Muhammad terima saja, malaikat sing ora terima, kula mboten trimo jeneng Nabi. Pokok jenengan trimo nggih, wong jenengan afdalul khalqi, akhlak sing paling bagus nggih. Tapi kula sing mboten trimo, kula mboten tegele nyawang ana nabine pangeran, kekasih pangeran malah disrampang watu nganti berdarah-darah. Siap nggawa gunung, kula tak nggawa gunung Merapi merbabu gelut lan sapanunggalane. Siap tak balang, dibalang akeh gepenge kendi mengorane. Dibalang gunung mesti modare ketimbang orane. Apa ngendikane Kanjeng Nabi? Ojo al imsak ma'al kudroh. Kita mampu tapi tahan, menahan diri walaupun mampu. Ya pada apa ya bocah-bocah nom-noman takon, Mas Ulin, nggih. Kulo kan bocah nom. Ya, sing aran bocah tua sapa? Ya nyong ya bocah nom kepripun sih, Mas? Angger diantem bales ngantem keprimen, Mas? Angger nutuk mbales nutuk kepriwe, Mas? Angger njejek mbales njejek kepriwe, Mas? Bocah nom, nyong ya bocah nom, jenenge kawula muda bocah nom-noman, geduga cakore prayoga terserah kowe. Lho kok terserah pripun, Mas? Quran ana pangandikan wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Barang elek diwales barang elek dengan hal yang impas, hukumnya sah. Jenengan diantem bales ngantem sah. Satu kali pukulan dibalas satu kali pukulan sah. Ana dalile nyong ora marah-marahi wong balas dendam. Mung nyong lagi ngomong ana dasare. Jenengan diantem balas ngantem pisan ya pisan, pindo-pindo, ana dalile. Jenengan dijejek balas jejek, asal hal yang sama. Jenengan dikepret balas ngepret. Jenengan ditutuk balas nutuk, jenengan dijiwit balas njiwit. Wong kula niki mikir dijiwit ibu-ibu tak balas kawus. Wong remaringnya pada kotot, pada gemes, uli menyut ora bain-bain ora tanggung-tanggung. Masyaallah. Tiwales kawus. Lah, nutuk bales nutuk, ngepret bales ngepret, ngambung bales. Emang gue cowok apaan? Ya. Nutuk bales nutuk, iya. Ana dalile. Tapi nek dilakoni kepripun? Nek dilakoni walaupun ana dasare, nek dilakoni impas sah-sah, tapi hasilnya adalah bales dendam sing ora rampung-rampung. Ceritane ora rampung-rampung. Mulane kan pada belajar sejarah ben kelingan. Guru terbaik adalah dari pengalaman, ora kudu pengalaman awake dhewek. Guru terbaik pengalaman, iya ben ora kejeglong di tempat yang sama, betul. Kita kejeglong, orang kutu dewek yang kejeglong. Wong karena lewat tuh, oh tuh kono pinggiran kono lewat bro kejeglong. Le dewek aja tuh kono. Jadi belajar kang pengalaman nih wong. Lia orang kutu pengalaman nih awake dewek. Bin belajar pengalaman betul. Lah kita belajar dari cerita-cerita zaman dulu, zaman nopo Tunggul Ametung, duwe bojo ayu arane Ken Dedes digondol Melayu Ken Arok. Seorang bawahan nganti kurang ajar, mati ini bendarane diboyong bojone tunggul ametung dipatah ini Kendedes digowo digawa Melayu. Coba akhirnya apa yang terjadi? Kendedes digendeni dibojo, Tunggul Ametung dipatah ini kenarok dadi ratu. Barang dadi ratu akhirnya anake Tunggul Ametung sinten pak? Anusopati nyebut ora terima mati ini wong sing membunuh ayahnya ya. Ken Arok, apakah rampung? Beten anak Ken Arok jenenge Toh Joyo nyebut ora terima mateni Anusopati. Apakah rampung? Beten anak Anusopati jenenge Ronggowuni mateni Toh
Jaya paten pinaten balas dendam ora rampung-rampung. Mateni balas kudu mateni. Iya, impas impas. Nyawa sore nyawa, getuk sore getuk, duit sore duit, darah sore darah. Iya, nempiling sore nempiling. Iya, wong ana dalile nyong ora perintah ya ora menging. Bung anak dalile wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, barang elek diwales barang elek seimbang, impas impas, tapi hasilnya nek dilakoni balas dendam ora rampung-rampung. Dan Kanjeng Nabi ora memberi pelajaran itu. Pelajarannya napa nek Kanjeng Nabi ayat berikutnya, faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah, barang siapa memaafkan berbuat baik kepada mereka, uli awe ngapura bewi sabot, tambah maning berbuat baik kepada mereka. Wis kene-kene dilara-lara dhewek ngapurane kana kang rasa bewi sabot, tapi kudu dilakoni. Ora mung kuwe garing gawakna gula kopi, gawakna panganan, gawakna oleh-oleh, gawakna buah tangan sebagai simbol, sebagai simbol berbuat baik pada mereka karena duwe hajat kene ngrewangi, karena barang gawe kene kondangan, berbuat baik kepada mereka. Fa ajruhu 'ala Allah, Gusti Allah nyapakan ganjaran gede. Allahumma tibalang watu karo wong Taif, jeng Nabi bukane merintah malaikat kon siap balang watu gunung, tapi jeng Nabi malah ndonga, Allahumma di kaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma di kaumi ya Allah ridailah mereka, fa innahum la ya'lamun, mereka tidak tahu. Mbak-mbak sami takon, Mas Ulin, nyung dilara-lara, nyung dibalang watu, apa yang harus saya perbuat? Apabila kamu dibalang watu, balaslah kamu dengan membalang bunga. Apabila kamu dibalang batu lagi, balaslah dengan setangkai bunga. Apabila kamu tetap dibalang watu maning, balaslah dengan seikat bunga. Nekesi dibalang watu maning, balaslah dengan seikat bunga, tapi perhatikan pote kudu melu. Potek itu melu. Allahumma di kaumi fa innahum la ya'lamun, walaupun balas kita gampang, balas saking gampang jeng Nabi, saking gampang balas Abu Yazid al-Bustami, balas saking gampang, tapi malah ndungu apik, hasilnya adalah malah-malah barang ditongani kata sing dadi umat Kanjeng Nabi, kata sing nyantri kepada Abu Yazid al-Bustami gara-gara dong-donga. Orang bayar, orang larang, mung modal nyuwun karo Gusti Allah. Mulane aja pada nyepelek nadonga. Gusti Allah ngendika ud'uni astajib lakum, dungo bakal diijabah karo Gusti Allah. Tapi orang mung dongan-donga tok. Pak Mahyono, Mas, nyung pengen anak-anak kayak gula, ranggalan, adine dadi bocah sing soleh, donga. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Orang mung donga nomor loro, japa serana ana seranane bocae kon maring tepeki. Syukur-syukur mung bau cerita-cerita kali Mas Mahyono, pripun Mas Ulin anake kula kon niki kepengin mondok. Pondokna lah, mondokna maring sing caket-caket apa teng Purbalingga nopo teng Banyumas mriko. Singane Banyumas sapa? Gus Anam Leler. Lho, mriko Mbah Hisam mriko atau Ce Andalusia. Luar biasa. Sekolahane anak pondoke gede luar biasa. Mriko seranane anak bocah kepengin sukses telung perkara. Siji bocah dibiayani. Loro bocah diopeni. Nomor telu bocah diprihatini. Bocah dibiayani jelas sekolah wragat, TPQ wragat, mondok wragat. Bocar kursus wragat, ngampus wragat, kuliah wragat, apa sing ora wragat nguyuh be duit. Pom bensin kana. Lah nggih wong sing apa-apa duit mulane di wragat, di mulane ayo pada sing duwe rezeki akeh kenenggo sanggung ibadah dunia akhirat. Allahumma luar bi ya sak. Nomor 2 japa serana, nomor 3 tapa. Tapane tirakate. Apapun nang Purbalingga isine mung telu, japa serana tapa. Pengin dadi apa-apa, japa serana tapa. Pengin mangkat kaji, japa serana tapa. Japane ndonga Allahumma kaji, Allahumma kaji, Allahumma kaji, Allahumma kaji. Seranane daftar. Tapane nyelengi duit, nggo sangu mangkat nganah. Japa serana tapa ya mangkat.
Ciki niat-niat totoro ora gelem daftar ya ora mangkat. Duta ake ora gelem daftar ya ora mangkat mulane japa sarana tapa japa nindonga ya Allah muga-muga kula dadi tamenin jenengan. Donga, donga dhisik nomor loro diwujudna karo daftar. Nomor tiga diimbangi tirakat karo ngumpul-ngumpulna sing kudune nggo tuku bakso kumula dhisik ah wong nyong duwe karep sing kudune nggo tuku seblak. Kumpulna ah wong nyong duwe karep pengin mangkat ka kaji. Sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit japa serana tapa apapun nang alam dunia japa serana tapa gayu rezeki japa serana tapa japa nih nang purbalingga orang nana wong melarat apalagi nang nangkut kulo yakin Pak Lurah tidak ada wong melarat teng nangkut nih kemudian nonton anane adalah ngaku-ngaku melarat nek wong melarat ndak ada tak jamin iku ndak ada. Loh bukti ini wani jamin, wong sing jamin Gusti Allah. Kula mung nerusaken kalami Gusti Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi 'ala Allahi rizquha. Ajaman ning menungsa laler, kucing, kecoa, apapun lemut nang alam dunia makhluke Allah jelas cetak dicatah rezekine karo Gusti Allah. Jenengan turu ya nambah rezeki, jenengan kerja ya nambah rezeki, jenengan ndodok ya nambah rezeki, jenengan melayu ya tetap nambah rezeki. Apa ya Mas jeneng nyong turu-turu dene ora oleh duit. Inilah pikiran kesalahan kita, anggap ae sing arane rezeki Allah melulu mung duit. Nggih, anggape kula njenengan sing aranane rezeki mung duit. Kita kadang-kadang dinyek karo Allah. Allah nggunggung menungsa, iya. Allah mulia kena menungsa, iya. Tapi jangan lupa Allah juga fair. Allah juga napa? Ngenyek menungsa zaluman jahulan. Menungsa banget dolime, menungsa jahulan banget bodone. Anggep-anggepe rezekiku ngendikane Allah mung duit ora. Kerja ya rezeki, orang kerja ya rezeki, turu ya rezeki, menyat ya rezeki, melayu ya rezeki, rezeki nopo, dina-dina bisa ambekan, oksigen orang bayar, jal nek bayar, setabung pira, wingine jamane korodul, wong pada kenang pega, maring rumah sakit, setabung pira, nek dirupiah nak pira, dina-dina kula, turu ya ambekan, ora turu ya ambekan. Nggih, ora let ambekan ya ora bayar, ora ditarik duit karo Gusti Allah. Nang rumah sakit pinten? Wingi jamane corona nang dokter nang ini itu klinik wong pada pegak, wong pada ambek pegak. Pira oksigene se tabung pira duwite? Di duitna us pirang miliar kula jenengan selama urip nang alam dunya nek kon bayar karo Gusti Allah mripat sehat. Lho nggih, mripat sehat balung sehat. Ora pusing, ora mumet, kuping kenenggo ngrungokna wong selawatan, mripat kenenggo nyawang wong bagus. Ya bojone dewek, kenenggo nyawang bojo, nyawang anak-anak sehat lho, nyawae sinang awak lho diparingi murah. Monggo tinggo nang menungsa rezeki saking Gusti Allah nang purbalingga terutama Pak Lurah teng nangkut kula yakin tidak ada wong melarat anane adalah ngaku-ngaku melarat tur wong nikun diomong melarat mesti marah-marah tersinggung nggih nggih wong sombong temen kaya sugi-sugi dhewek mesti kaya niku diomong melarat mesti gak nopo marah-marah kula yakin wong diomong melarat marah-marah. Diendara ini melarat juga marah, marah, marah-marah. Begitu anak BLT, KBKB ngaku-ngaku. Nah, inilah kesalahan kita. Anggap singarane rezeki melulu uang. Uang adalah bagian dari rezeki, tapi rezeki tidak melora kudu singarane duit. Meripat sehat, kuping sehat, untu kenanggung ledak panganan, lidah kenanggung ngerasa kena panas, kenanggung ngerasa kena gula asin dan sebagainya, ngerasa kena pahit dan sebagainya. Rezeki saking Gusti Allah. Wong nyata niku lon jenengan kon ngitung nikmate Allah. Rezeki ini Allah nang purbalingga la tuhsuha ora bakal mampu saking kathahe nikmate Gusti rezeki saking Gusti mila disyukuri alhamdulillahi rabbil luar bi mila japa serana tapa apa baik Mas Mahyono japa serana tapa Mas Ulin nyong mriyang mriyang apa vertigo
japa serana tapa. Japa ndonga, ya Allah kula nyuwun sehat. Seranane, ya diseranani, seranane kepriwe? Ya berobat. Uranana duit. Ya sing neng, lho, Allah maringi wit-witan nggo obat, maringi gegodongan nggo obat, maringi tambak nang alam dunya ora kutu maring dokter. Uranana duit ora kutu maring dokter. Japa serana tapa. Wong kenang vertigo tambane apa? Siji ndonga njaluk sehat. Nomor 2 mantep nyong sehat, nyong kutu sehat, mantep. Atine ngomoni nyong kutu sehat diseranani. Seranane apa? Jenengan tak tidoki mumpung lagi mbahas bab vertigo. Gandul nom gandul gemading, ora mentah ora mateng gemading. Cara purbalinge sing napa? Sami nggih mengkel. Gandul sing mengkel. Gandul sing mengkel gemading ora mentah ora mateng niku dibuka. Sret. Gandul kan ngajeni iki lonjong. Dibuka kaya perahu, mak sreset. Wis ya. Dibuang isine, didelai banyu ajaib. Apa gue? Banyu putih, banyu kelapa. Banyu ajaib, banyu kelapa. Langka sing delai banyu jebul jeneng jero wisana banyu, banyune banyu ajaib, banyu kelapa. Kue kenang apa wong bangun umah nang ngetika arep mayu gawe payon kae kudu ana wujude wit nau ana napa kelapa. Kae maknane apa? Lagi nggayu keajaibane Gusti Allah. Banyu ajaib wujude banyu kelapa. Gandul diplatok dadi loro dadi kaya perahu dibuang wijine gandule gandul sing mengkel. Niki dadi cerita perkara obat wong lagi mbahas serana. Ora mung donga tapi ana seranane. Banyune ditelah nang jero prau kowe mau, lowangan kowe mau, kemudian gandule dibakar. Bakar nganti anget utawane anget kuku utawane mandan pletis-pletis umep, ya sing penting wis anget. Kemudian banyune diunjuk gandule dikaro sendok didahar. Niku obate obat vertigo. Obat nopo vertigo? Dadi kabeh nang alam dunya Allah ora kudu duit, pengen sehat ora melulu duit, kepengen apa-apa orang melulu duit, KPKP anak usahane. Mas nyong kenang gula tambane apa? Tambane si cindonga sing maringi sehat Gusti Allah. Kita mung bisane ngusahani nyeranani, ngusahani sing maringi sehat Gusti Allah. Si cindonga mantep. Mantep nyong kutu sehat Allah sing maring sehat. Mantep siji japa. Loro serana ngilari sega putih. Segane apa? Ya sega abang sing rendah gula. Nomor 3 jenengan ngelakoni tirakat puasa weton minimal dilakoni selama 40 hari 40 dina jenengan poso jenengan ngilari mangan sega putih ya insyaallah mripate padhang gulane mudun mun kabeh-kabeh pengin sehat ya ana japa serana tapa japa serana tapa ana dongane ana usahane diimbui ana tirakate kepengin sugih Dek Zidan japa serana tapa japa donga duha dilakoni minimal patang rekangat paling akeh rolas rekangat sembayang duha ibu mung rong rekangat kepengin sugih mung rong rekangat kowe bim alhamdulillah nggih minimal patang rekangat ibu ning ngendika teneng nyong mas wis sembayang duha ya ora sugih-sugih jenengan wis duha pirang tahun ya nembe rong dina nemberong dina kepengin sugih minimal lakoni sembahyang duha setahun rutin sembahyang duha bar duha sing diwaca wakinga bar wakinga sing diwaca ya latif ya latif ya latif ping 1 sanga likur ya latif ping 1 sanga likur Allah maring rezeki nang langit maring rezeki nang bumi langit diora-gorek bumi ini dipaculi langit diora-gorak lantaran donga kon pada nyuwun karo Gusti Allah kaifa akhafu minal faqri wa anna abdul ghani bagaimana kita wedi melarat sedangkan kita hamba Allah zat sing maha sugih sapa Gusti Allah Allah maringi wit-witan maringi lemah maringi segara maringi langit maringi segala nang alam dunia bumi langit orang nggo sapa-sapa nggo kula jenengan ya ngono diusahani bumi ini dipaculi tanduri wit-witan tanduri woh-wohan tanduri pari yang ngono ditanduri tanduri blimbing tanduri duren ngono tanduri Allah maringi bumi dadekna wujude napa tanduran sing mengko dadi rezekine kula jenengan Allahumma japa
serana usahane nomor tiga tapak. Wong nek seneng puasa weton. Lha apa Kanjeng Nabi puasa weton, Mas? Kanjeng Nabi poso dina laire dinane Senin. Dinane napa? Inni wulidtu fihi, nang dina iki aku dilairna. Kanjeng Nabi poso weton nang dina Senin. Gemien urung kenal tengarep, urung kenal anak kliwon manis paing pon, wage kliwon manis paing pon, wage kita nang Purbalingga. Ora kudu seminggu sepisan puasa, tapi ben mandan arang-arang ya wong mandan kapoten ya 35 dina selapan puasa jenenge puasa weton. Banyak sekali kulon jenengan manfaat kersa puasa. Siji, paringi sehat. Loro, perkara Allah. Wong nek gelem wetange kosong dungane landep. Podho kulangane kalbu ing sasmita amre lantip. Ojo pijar manganendro kaprawiran ten gaesti pesunan sariranira sutan nendahar lan guling. Wong hebat ora ado kang tirakat. Semua nabi punya syariat puasa piyambak-piyambak. Nabi Adam masulin puasane nopo? Nabi Adam puasane tanggal 13, 14, 15 ngarepi bulan purnama. Jeng Nabi puasa, Nabi Adam puasane di bulan purnama 13, 14, 15. Nabi Idris puasane ngilari billaruh, puasa ngilari sing ana nyawane. Mulane bisa munggah swarga, nglobi malaikat ya gara-gara tirakate nopo? Puasa ngilari dahar sing ana nyawane. Lungi puasa dahar ngilari sing ana nyawa. Dadi ora mangan bakso bak, ora mangan mie ayam ya mie oli tapi ayame ora. Hari ini oli ngelakoni tirakat niku sok tambah temenanan mergane apa? Tahu tempe memang langka dagingnya, tapi kan kadang kala dibumboni masako. Dibumboni masa, lah masako ana sapi, ana ayam lah ana hewanine ini kejobi. Mulo lebih oli milter, oli nyaring lebih temenanan. Intine ngilari dahar sing ana sing ora ana nyawa. Nih puasane sinten? Nabi Idris alaihi salam. Nabi sinten? Dawud. Sedina puasa, sedina ora, sedina buka, sedina puasa, sedina buka, sedina puasa selang-seling Nabi Dawud alaihi salam. Puasane Nabi Sulaiman, wong sing paling sugih nang alam jagat raya, bisa omong-omongan karo jin, setan dan sebagainya. Napa puasane? Puasane tanggal 1, 2, 3. Puasane tanggal 14, 15, 16. Puasane tanggal 3 dina akhir bulan, 18, 19, 30. Sing dipet nang hijriyah kudu wulan Masehi. Tapi hijriyah cara kulon jenengan ya penake ya jawane. Wulan Jawa tanggal 1 Jawa, 2 3, 14, 15, 16. Tanggal akhir bulan, 3 dina akhir bulan, 18, 19, 30. Niku puasane Nabi Sulaiman alaihi salam. Kabeh para nabi punya riwayat puasa piyambak-piyambak. Artinya wong kepengin hebat ora ado kang tirakat, kepengin mulia ora ado kang rekasa. Anane gedhe merga sekang cilik, anane mulia merga rekasa, anane kumpul merga gemingati, merga gemingati. Allahumma. Lenggih mulane desidan digadang-gadang karo Mas Mahyono. Ya Allah, ya sing soleh iya, bener maca Quran iya, tapi bocah sing pinter sing kepripun? Lah kula matur, wong nek sapet cilik wis ditinggal wong tua, kuwi gedene lebih berpotensi dadi wong mulia. Dadi carane ana carane, ora mung ditinggal-tinggal tok. Carane adalah dadi bocah kudu ana sing ngiguhna, ana sing ngiguhna. Wong bocah sampe cilik kok ketunggun wong tua. Bocah duwe masalah gedene kaya ngapa? Gelem cerita karo biyung mari. Biyung ora apa-apa. Mung cerita karo biyung kuwi obat. Napa Bu? Obat. Ndelala dapat diparingi dalan. Kepriwe yayung ya nyung urung bojo-bojo yayung kepriwe yayung ya. Contoh. contoh kepriwe yayung ya nyung difitnah kaya iki kepriwe yayung ya. Mung cerita karo biyung-biyung kurang ngedem-ngedemi. Ya sing sabar bocah jenenge wong ya masalahe dewek-dewek
biung orang apa ngapa mau ngedem-ngedemi, sing sabar bocah, bisa nih sabar ya sabar, biung tongakna, sing sabar ya muga-muga mengkotini dalan padang, biung orang apa ngapa, orang usah ngapa-ngapa mung dongak karo memberikan ngedem-ngedem ati, dilala diparingi dalan padang karo Gusti, cerita maring biung obat. Mulane wong sapet cilik ditinggal wong tua potensi dadi wong mulia. Kenapa sapet cilik ngapa-ngapa dewek, sapet cilik ngapa-ngapa prihatin, sapet cilik ngapa-ngapa beda karo bocah liyane ora ketunggun wong tua. Mulane kula ya nelangsa ya bunga nelangsa wong kene bocah ditinggal biyung sapa wong e ora nelangsa bungae wong ana bareng bebunga. Sapet cilik kok bocah ditinggal wong tua gelem prihatin bocahe apa-apa dewek. Perwira bocah lebih berpotensi dadi wong mulia, dadi wong tua sing temenanan Allahumma. Contohnya siapa? Kanjeng Nabi nang kandungan ditinggal rama, rong bulan tinggal rama. Begitu lahir jebrol Kanjeng Nabi lahir nang alam dunia 6 tahun bocah lagi rindu-rindu karo biung, ditinggal biung, biunge titipna kakine Abdul Muthalib. Titipna kakine selama 2 tahun ditinggal maning nang kakine. Coba kaya ngapa priatine Kanjeng Nabi, kaya ngapa rekasane Kanjeng Nabi. Sapet cilik ndak weruh bapak kaya ngapa. Kanjeng Nabi kan 2 bulan nang kandungan tinggal rama nggih Bu nggih. Jere sapa? Jere Imam Ja'far Al-Barzanji. Lho kulo jenengan nek teng Purbalingga sing diwaca maulid napa Bu? Maulid Al-Bar perjanjianan nggih Bu nggih. Ibu-ibu perjanjian nek bocah-bocah biasanya rata-rata senengane maulid jimtu duror Bu. Nek muluden sing diwaca maulid albar sing ngarang sinten Bu? Sing ngarang maulid albar janji sinten Bu? Jenengan maca maulid albar janji diwaca solawat diwaca anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahus ya habibi ya muhammad ya arusal hafiqaini ya muayyad ya mumajad ya imamal Allahumma langgi. Kenal Kanjeng Nabi, lahir Kanjeng Nabi priatin, sapet nang kandungan ditinggal rama, yatim sejak kandungan. Begitu lahir Kanjeng Rasul, jare Al-Barzanji gandane wangi. Wangi Kanjeng Nabi beda karo lere ulin, ulin lere ora wangi. Ala kae. Dicetak kena amis jere, ya sing amis, ya sing penguk, sing abek warna-warna bayi lah metune ana usus, ana ini itu warna-warna ana getih abang, getih putih warna-warna ana wah muka, ari muka, pusar dan sebagainya kotor kabeh. Beda karo Kanjeng gandane wangi, kotorane jarang, langka kotorane. Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi lahir Masya Allah sing arane berhala Lata Uzza ambruk ambrol kabeh, remuk kabeh, goncang jagate menyambut kelahirane Kanjeng Nabi. Srengenge padang jinglang, rembulan padang jinglang menyambut kedatangan lahire Kanjeng Nabi. Masyaallah mulane anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri anta ik siru wa ghali antamis ya habibi ya muhammad ya arusal ya muayyad ya imamal. Kita bisa kenal Kanjeng Nabi gara-gara sinten? Para ulama, para kiai, para kiai. Kita bisa ngerti lahir Kanjeng Nabi wangi. Kanjeng Nabi lahir sampun dalam keadaan ngagem celak. Ngagem napa Bu? Dadi sing arane celak kuwe sunai Kanjeng Nabi ora lanang ora wad
mung delala kula jenengan jarang ngerti ngrana wong lanang celakan malah diarani ben. Pinapa nggih? Mergane kurang adoh, ngajine kurang mempeng, kopine kurang kenthel. Nggih napa nggih? Dolane kurang adoh, ngajine kurang mempeng, kopine kurang. Ya. Iya, kopi ini selek dadi ager-ager bisa. Bismillah Allahumma barik lana fi laler aja diangkat sunah Kanjeng Nabi. Ana laler lah tetep dilebokna maring ngono mergane sikil kiwa ana racune sikil tengen ana tombone ana obate dijlumna pe jlum. Syukur-syukur ya gawe sing anyar. Syukur syukur. Ya walaupun wis steril wis ana laler iki wa. Iya, mumpung sing gawe nampan yo gawe maning yo. Es masyaallah. Ya, masyaallah mukoe wis mukoe tangane mlebu swarga yo temenan yo. Iya. Tangane tok. Ya tangan kan katut tabulu tangane pe mending wis mlebu swarga. Allahumma. Kita kenal Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi lahir gandane wangi, Kanjeng Nabi yatim dalam keadaan yatim nalikane nang perut ibu, rahime ibu, lahir Kanjeng Nabi 6 tahun ditinggal ibu, priyatin niku, yatim rong wulan nang kandungan, piatu nalikane 6 tahun lagi rindu-rindu nih karo kasih sayang wong tua coba. 6 tahun kan lagi bocah lagi aktif-aktif cara purbalingga lagi rindu karo wong tua. Apa-apa nih lagi gronongan cara bocahe gronongan nempel karo biung apa-apa maring warung melu tuku jeruk melu tuku apa-apa melu maring tete melu lagi gronongan karo wong tua ditinggal biung umur 6 tahun dititipna kaki sinten Sayyid Abdul Muthalib. Pirang tahun, rong tahun, karena umur 8 tahun Jeng Nabi ditinggal karo kaki tercinta titip napaman tercinta Sayyid Abu Talib. Coba melasih niku kan Jeng Nabi mulo kan Jeng Nabi dawu ana wakafil yatimi fil jannati hakadha, aku dan orang-orang sing apik karo bocah yatim utawa piatu sing mulyakna yatim piatu gelem sodakoh nyantuni yatim piatu fil jannati besok nang swarga hakadha, seperti dua jari ini berdekatan langkah sekate. Allahumma, karena Kanjeng Nabi ngrasakna dadi yatim, yang ngrasakna yatim piatu zaman Ali zaman lare 6 tahun lho Bu. Engger de Rangga pinten? Kelas 6 nggih 12 tahun. Ya artinya sudah ngertilah. Kanjeng Nabi umur 6 tahun kaya ngapa rindu nih karo ibu karo wong tua. Ndak melihat wong tua, ndak melihat ayah. Umur 6 tahun lagi aktif-aktife ditinggal ibu nih melasi. Prihatin niku Kanjeng Nabi. Mula kula matur nyong ya nelangsa kulo ya bunga nelangsane ono bocah ditinggal ibu nelangsa bunga ane pengarep-arep bocah nek sapet cilik atukang wong tua bahkan karena ditinggal wong tua asal bocah gelem priatin potensi gede dadi wong mulia. Allahumma sarate ya ana diiguna gelem apa ora gelem diiguna apa nganggo karepe apa nganggo wudele. Lah Mas Mahyono mulan ikulo matur anak soleh solehah gue ana ciri-cirine siji api karo pangerane loro api karo wong tuane keluargane nomor telu api karo bocah kanca batire nomor papate api karo bocah cilik tresna karo bocah cilik mulo ulama-ulama membuat syair kaping tel saking Syekh Sufyan Ats-Tsauri kulon jenengan ngerti wong apa-apa kudu ngilmu ngapa-ngapa butuh ilmu. Man aradda ad-dunya fa'alihi bil ilmi, man aradda al-akhirah fa'alihi bil ilmi, wa man aradahuma fa'alihi bil ilmi. Mulai nang purbalingga ya karo ilmu. Aja mending perkara ngibadah, perkara urusan dunia. Contoh. Mbak-mbak ya kan sing ngaji perawan-perawan akeh banget ya. Perawan 70 tahun ya, masyaallah.
Hei, perawan putune wulu iya. Mbae, mbae, mbak calon-calon istri masa depan. Mbok kerep padha mbojo ya. Mbojo, aja ngendi ora mbojo, mbojo. Sampeyan besok mongko duwe anak. Lah, wong duwe anak ora gampang. Lah, sapet perkara dunya arep gawe bocah anacarane bareng bocah dadi nang wetengan ya anacarane. Kurang diwaca iya umur patang wulan duk rongokna umur patang wulan diwacakna Quran nang kono ana pitulungane Allah mulane umur patang wulan diwacakna surah sing pitu diantaranya ada surah Yunus surah napa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin gina mengki wong nek gelem jaluk ngapura selamat. Wong nek gelem ngapura waras selamat. Suwarga apapun nang alam dunya asal ae wong padha gelem jaluk pangapura diparingi waras selamat, diparingi mulya, diparingi suwarga. Apapun itu, mulane nang teng Purbalingga patang wulan, pitung wulan ana simbol jaluk waras selamat, jaluk ngapura wujude gawe kupat lepet. Nggih Bu nggih? Umur pitung wulan, petang wulan kan ana kupat lepet, kue lagi gayuh. Kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Sebesar apapun dosa kita, bisa jadi dosa kita sebesar kapal, tapi yakinlah magfirah Allah ambak ngumbane lautan. Kapal feri wis gede, ana sing lebih gede ambane lautan. Sing ora bisa diukur sepira ambane kuwe magfirah Gusti Allah. Kulus kerasan dosa-dosa ku akeh banget Mas Ulin. Kulo nyung-nyung ya dosa nyung ya Ulin ya dosa-dosa ni gedene sekapal gedene kaya kaya Allah bote pirang atus ton baik. Ternyata Allah lebih membesarkan magfirahe. Dosa ni gedene kaya ngapa? Ampunan Allah jauh lebih besar. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh. Allahumma Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal sing jaluk ngapura sinten Nabi Adam alaihi salam. Jaluk ngapura ya dipangapura karo Gusti Allah. Ngene Bang Ibu. Patang wulan, pitung wulan diwacakna wakingah nyanguni rejeki maring bocah. Diwacakna Yusuf ben ketularan gandeng Nabi Yusuf, diwacakna Maryam ben ketularan salehae Siti. Diwacakna Yunus wong simbole njaluk ngapura karo Gusti Allah, diwacakna Al-Baqarah, diwacakna sing pitung surat monggo tanglet kali ramakiyai napa mawon iki. Niki diwaca disanguni Quran. Al-Yadul Ulya khairun min yati sufla. Jenengan ngundang bocah-bocah, ngundang bocah pondok, ngundang bocah yatim kon padha ndonga, kon padha maca Quran bar niku disango niki bocah pira? 14 ya. Wek maca Al-Baqarah ayat cici tekan sekian. Wek sekian tekan sekian, sekian tekan sekian. Rampung maca Quran bocah yatim, bocah pondok niku sing sami diundang niku wis maca Quran rampung. Diparingi apalah sedakuan mengamalkan al-yadul ulya khairun min yati sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Maksude mental memberi, mental dermawan, hanya memberi tak harap kem, berharap mangke teng pengayumane Gusti Allah. Wis patang bulan, pitung bulan bayine lahir. Mbak nek waya-waya maghrib gendong bocah aja nganti lepas jarit. Itu rongokna ke wong tua lagi ngomong. Itu rongokna ke. Kadang kala sing ngomong utulin, mulane diling-eling. Masyaallah, iya masyaallah. Tabarakallah nggih. Ya nduk, nek waya magrib gendong bocah aja nganti gendong bocah tanpa jarit. Kudu nganggo jarit. Kok bocah digendong tanpa jarit kuwi padha pe lepas pengayomane biung. Lepas pengayomane be biung ora melu cawe bocah pun berjuang dhewek. Ngono digoda apa bocah ngun berjuang dhewek digoda kalawauk. Ibu ngerti kalawauk? Kalawauk kuwi wujude jin kala. Kalawauk kuwi sipate jin, wujude kaya kampret tapi mebure kewalik.
Ini duit ge, ini duit. Apa Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Kiai. Waalaikumsalam. Dari Sobel Bed, nggih, minta lagu Bidadari Cik. Ngo. Nggih, niki lho, kula mboten gara Bidadari Cinta. Mergane kula mau kandakan kali Mas Mahyono. Ya Allah, Gus, niki bojone kula kegawang-gawang. Nekali gula, wong nyatane ada lima hal sing murah regane orang bayar tapi nekakna ganjaran gede. Di antaranya adalah memandang wajah suami atau istri dengan penuh tatapan kasih sayang. Kan orang bayar, orang tetap ngeredit-ngeredit tiap bulan. Engge, paling ya nukukna skincare lah. Ya mung gue, ya mung dimodali. Mung ora bayar tapi dimodal, dimodali. Kepengin wajah cantik ya skincare, blush on, esido, bulu mata, urung, urung. Urung untune dibendrat kaya. Untune be dipager ki wong pelit kowe bocah kaya kowe. Untu be dipager, masyaallah. Lah, iku lho matur kali Mas Mahyono. Ya Allah Gus, bojone kula kae si Okti. Yana nggih nggih Oktiana almarhumah suwargi seneng lagune jenengan Bidadari Cinta. Walah nyong nek nang kamar karo bojone nyong cekelan tangan karo bojo dipandang wajah. Lho sepele tapi isti sepele tapi nyong urung tahu. Iya sepele tapi abot. Iza masyaallah. Nah lah niku kula wau omong-omongan karo Mas Mahyono curhat. Iya, Mas, kegawang-gawang lagune jenengan. Kenapa sih, Mas? Bidadari Cinta. Mergane Mbak Oktene kuwi mengamalkan ngaji. Ada lima hal sing ora mbayar tapi gede ganjarane. Siji, memandang Ka'bah. Ya walaupun mangkat ngana ya mbayar tapi memandang mripat kan ora mbayar. Mung kare terima nyawang oli ganjaran gede wujude nyawang Ka'bah fa walli wajhaka satrul masjidil haram. Memandang wajah memandang Ka'bah dengan mripat kula njenengan. Mripat ora tuku ora mbayar murah saking Allah maringi cuma-cuma tenggok gunggu berganjarane Allah dipandang Ka'bah. Ya Allah muga-muga kula panjenengan sing sami rawuh besok dadi tamune Allah. Allahumma amin. Mung sing mempeng dongeng nggih. Nomor loro memandang Quran. Quran urung diwaca, nembe dibuka Qurane. Nembe dibuka urung diwaca, wis oleh ganjaran apalagi maca Quran, apalagi le maca kaya Dek Zidan wau nggih. Luar biasa suarane bagus. Ana nada bayatin nada ros. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma li la a'budu alladzi fadharani wa ilayhi tur. A'attahidu min dunihi alihatan in yuridi rahman ubinurin laduni anni shafa'atuhum si'an walayum inni idha lafi dolalim inni amandu mi rabbikum fas. Urung diwaca nembe dibuka Quran nek wis oli ganjaran. Mulane ana mbah-mbah matur, Mas Ulin kula urung bisa maca Quran ngajuk jaman cilik. Kula roko bermaca Quran sampe siki tua nyong urung sama maca Quran pripun ya Mas Ulin keluperan Quran. Mbah, seneng Quran itu modal utama. Seneng dingin modal utama. Nggih Mas Ulin pripun? Dibuka mawon Mbah, urung maca engko ana acara deres bareng, acara tadarusan bareng karo nyimak semaan Quran dibuka Quran ning kotulilat selajui bisa nggih Mas. Tapi ben cepet tersenang karo Quran mbae bar sembayang buka Qurane nggih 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 temen nanti lakoni rambung duhuran nyekel Quran dibuka Qurane dibuka ya dibuka ora diwaca dibuka tok. Lah wong urung teng maca sing penting dibuka Qurane rambung buka tutup cium bukti letakna bar maghrib cekel Qurane dibuka rambung cium geledak bar ngisa cekel buka rambung tutup geledak bar subuh cekel buka rambung tutup cium geledak ngantik sebelah guyu lakak mergane kewalik. Tapi semodale modale cinta karo Al-Qur ayat Allah kenapa kalame Gusti. Nembe buka Mas apalagi Desiden pinter Quran. Lebih nembe buka tok boleh ganjaran apalagi nganti bisa maca Quran mengamalkan isi negor. Nomor loro modal mripat maning mripat kari nyawang Quran usuli ganjaran. Nomor telu memandang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kan sampun seto minimal tengimpi ibunya sampun nanti ngimpi ketemu Kanjeng Nabi nek ketemu Kanjeng Parti sampun nah sampun nggih sing nomor nek mboten Kanjeng Nabi sinten Mas zuriyae Kanjeng Nabi keturunan nek Kanjeng Nabi para habaib nika nek mboten al ulama warasatul anbiya memandang wajah para ulama nembe memandang saja oli ganjaran gede Allahumma mergane ulama sing mari sing ilmune Kanjeng lan akhlake Kanjeng sing nomor papat sing diamal nakal Mbak Oktiana memandang wajah suami atau istri dengan tatapan kasih sayang sunah Kanjeng Nabi ora sing kae-kae tok sunah Kanjeng Nabi tidak sing hanya itu-itu tok tapi romantis dengan keluarga sunah Nabi ada waktu untuk bercengkrama omong-omongan karo keluarga sunah Kanjeng Nabi mulane sahabat ora wani ganggu nek Kanjeng Nabi niku sampun kali keluarga mergane ada waktu kapan Kanjeng Nabi karo keluarga ada waktu kapan keluar mulang sahabat begitu Kanjeng Nabi weruh Kanjeng enopo sahabat weruh Kanjeng Nabi masuk ke rumah wis ora wani sowan ora wani ganggu gugat mergane itu sudah waktu Kanjeng Nabi bersama keluarga ada waktu satu meja makan bareng karo keluarga sunah Kanjeng Nabi dolanan napa karo putu kaki karo putu niku sunai Kanjeng Nabi lho sampai Kanjeng Nabi niku pernah sholat Sayyidina Hasan Husain nalika kecil niku numpake Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi mendel mawon biasa lagi sujud niku Sayyidina Hasan Husain numpak teng geger Kanjeng Nabi cara niku nggo jaran-jaranan karo putu putune ini Kanjeng Nabi biasa saja Kanjeng Nabi menikmati saja lagi sholat ditumbake karo putu Kanjeng Nabi sujud mawon nek sholat nek jengker berarti putune tiba Kanjeng Nabi ini kumawon biasa sampai putune mudun sampai Hasan Husain mudun ada waktu bersama putu ada waktu bersama keluarga sunai Kanjeng apalagi nang jero kamar cekelan tangan karo bojo lanang bojo wadon kaya Mbak Oktiana niku kali Mas Mahyono riyin ya Allah nanti nelangsan niku Mas Mahyono cekel tangane jek lagune nopo muji bojo nada mirip kene adane Pak iya ya bersyukur kepada Allah ku telah dipertemukan kekasih baik hati sepertimu apapun adanya engkau kurangku dan menjadi bidadari cintamu dan menjadi bidadari cintamu Allahumma salli ala Muhammad ya Allah pun titilar bulung bulan nggih kali Mbak Oktiana mung kula omong-omongan wau bulung bulan Bu nggih antawis nggih antawis lah nek Mas Mahyono niki kan jenenge wis sedo ya kantun didongakno sing muga-muga sing swarga nggih nggih didongakno wong niku kersane Gusti Allah sing duwe asale king Allah yo balik marang Gusti lah kita tugase mung donga mung dung donga sing muga-muga swarga sing titilar sing sabar para selamat sehat Allahumma bisa nyeneng na wong tu sing sampun teng alam kubur lantaran bocah sing saleh-saleha lah kula matur sekalian mung niki sekalian kula matur Mas Mahyono umpama jenenge wong lanang ya wong lanang mbok kepengin bojo maning ngenteni Mbak Oktiana sewu dina tapi nek Mbak Mas Mahyono ora sabar wis medeng-reng Mas wis medeng-reng Mas ora sabar ngenteni sewu dinane bojo ya ora apa-apa tapi diseranani seranane apa gawe slametan jenenge tumpeng pegat barang sing paling abot nang alam dunya nopo bu watu ana sing luwih abot betul tunggak ana sing luwih abot Gunung Slamet gede kaya kae pirang kabupaten bae ana sing luwih abot nopo misahna katresnane wong loro sing pada-pada tresnane
langkah barang sing abot ngungkuli misahna katresnan wong loro sing lagi pada-pada tresnane. Ibu nggih, kaya dene misahna bayi kang biyunge kuwe mergane misahna tresna. Langkah sing mampu kejabane Gusti Allah. Lah kita mung bisa ning usahani. Pripun Mas? Lah nek Mas Mahyono sabar ya apike ngenteni 1000 dinane bojo, berarti 3 taun nggih. Nah, nek sabar, wontene mboten sabar ya ora apa-apa wong lanang nggih. Wong lanang karepe ngibadah ya ngibadah. Men bocah ana sing openi gawe kena wedang, gawe kena nggih. Lah iya. Nek sabar 1000 dina ya ngenteni 1000 dina. Si bojo di kawek na kijing diselameti nggih sewu dinane sabar alhamdulillah ditutupna leh katresnane. Nek mboten ya ora apa-apa tapi disranani gawek na tumpeng pegat. Lho si kepripun iku masulin tumpeng pegat? Nah kula ngilmu niki mawon asale Kang Purbalingga kang tangga desane jenengan. Tumpeng loro inggunge loro satu wadah setampah setampir sewadah nggih. Nah diwagawekna tumpeng cilik-cilik ora apa-apa, tumpeng iso gedhe-gedhe men muat men amot cilik-cilik sing penting tumpeng monene tumpeng sing penting monene tumpeng inggunge loro sewadah ya Mas ya. Terus pripun tumpenge siji digugurna diremuk siji gleng sing inggungnya pripun? Inggungnya aja jejeran mbok pacaran. Inggungnya ungkur-ungkuran. Dadi membokongi. Membokongi. Ora pokok membrutuni. Ya ora murut iki pokong membrutuni. Ya, ge wis digugurake siji lan iki. Nah, dadi niki jenenge tumpeng pegat. Ya nang kono ya anak. Kelubane anak apa sing anak nopo jangan bedelan. Ngerti jangan bedelan? Nopo? Jangan lombok ijo dibuang isine. Riko ora ngerti jangan jaket. Jangan jaket napa, Bu? Kulit melinjo. Jangan jaket kulit melinjo. Lan jangan bedelan niku. Ya pada bae wong tuku sawah jejeran, caranane jangan bedelan. Kan ora kena cara wong Jawa. Tapi nek sawah ya kena di ya disahani lantaran gawekna selametan singgo saranane jangan bedelan di bedel jerone. Itu termasuk niku inggung tumbang pegat. Termasuk nek ana dulur jenengan nembe kondur kang adoh kana parane terutama Kalimantan, Sulawesi, Papua, Sumatera, Bali kerja kana adoh, Bali kon syukuran. Acarane apa? Acarane syukuran jaluk selamat. Acarane syukuran jaluk waras selamat. Lah seranane gawekna tumpeng pegat sudah saya katakan seranane seperti itu. Terus nexting beda, nexting bocah balikan Kalimantan. Merekane wis kathah kasus balikan Kalimantan sing monek merapiak pinter ngomong dadi meneng. Anu bocah kepriwe iki? Nah, kan sampun mboten siji loro kasus e. Pirang-pirang balikan kana-kana Bali mriyang. Bali nang kana-kana Bali ya nek mriyang tok kadang kala ilang pikirane. Niku sing disranani ingkung tumpeng pegat. Mergane bocah orang ngerti nangkana tau nyalai apa lan nyalai sapa. Orang ngerti kepriwe nangkana prilaku nek kurang ajar apa ora karo wong kono. Kan orang ngerti dhewek. Nggih napa nggih? Apalagi piyayi mriko mulane dimanapun tempat siji jaga omongan, loro jaga prilaku. Ana wong ora ana wong wajib jaga omongan. Mergane sing nyaksen ora mung menungsa tok tapi leluhur nang mriku sing wis tahun-tahunan ewonan tahun nangkono nyakseni kulon jenen mulane dimanapun tempat jaga lesan. Bahkan sampai para ulama menegaskan tanda-tanda ahli swarga hafidhil lisan, wong sing mampu jaga lesan. Bahkan nganti wong mlebu swarga gara-gara lesane.
Wong neraka orang mentas-mentas gara-gara lesane. Apa? Salah jaluk marang sak liyane Gusti Allah. Nganti mati urung jaluk pangapura sing jaluk karo sak liyane Allah, neraka orang mentas-mentas. Tapi wong kafir 70 tahun arep mati kecekel lisan ngucap la ilaha illallah dakhalal jannah. Gara-gara apa? Gara-gara cangkem. Gara-gara lambe, gara-gara mulut. Orang bab kaya niku nang terminal bae wong arep digebuki ya gara-gara lambene. Wong ngerti dimulyakna ya gara-gara lambene. Ngene monggo. Nantang sapa-sapa ditangkep. Ngene sing arep gelut ora nyong. Oh digebuki temenanan mergane nantang gara-gara omongane. Di manapun tempat, ana wong ora ana wong nang dipapan junjung etika kita dadi wong Jawa nek dicewit kerasa lara ya aja. Unggah-ungguh tata krama suba sita. Dan niku sing dadi saranane, kondur dari manapun tempat, kerja di mana-mana, adoh para ning kanang-kanang terutama daerah Kalimantan mereka. Lungi Kalimantan mereka ngati-hati, di manapun tempat orang nang Kalimantan Jawa pun juga begitu. Di manapun tempat, Purbalingga apalagi tempat wingin angker Purbalingga. Luar biasa. Mulut di manapun tempat, jaga omongan, jaga etika, unggah-ungguh tata krama. Jenenge be Purbalingga, Purba lan Lingga. Sing jarene alas tua. Anaman yang singaran ni lingga yoni, ning langka bukti lan ora dinger teni. Purbalingga niku luar biasa, luar biasa. Geger sejagat Purbalingga, mangan wong. Darane Purbalingga luar biasa. Milo, jenengan bersyukur dadi piantun Purbalingga, adem, nyaman, damai. Luar biasa niki dimanapun tempat nang Purbalingga nang Cilacap nang Dibai apalagi Kalimantan nang negara nang pulane wong nang wilayah wong apalah maning jaga omongan kita jaga lesan kita dimanapun tempat mulane Bali syukuran jaluk selamat karo Allah diseranani ana japa serana tapa diseranani karo tumbang begat. Tapi nek sing perkara bocah bali kang kanak-kanak utawa bapak kondur kang kanak-kanak pengin waras slamet carane ana niku ana tambahane. Tambahane apa Mas? Banyu suci. Wujude banyu kelapa ditukokna adas pula waras. Ora ketang secuil lebokna banyu kelapa ana dongane. Ora mung kuwe-kuwe tok ana dongane. Lha dongane kepripun? Jenengan mangkat maring Cilacap gawa gula kopi. Tak tidoke. Dongane. Ya sing penting ngaten iku mun artosipun ayolah kita dadi wong Purbalingga, piantun Purbalingga, copo serono topo. Lho, kula matur kaya niki mawon ilmune saking Purbalingga. Mula kula matur kados niki niku nguyahi banyu segara. Kaya ora pantes, tapi wong bocah-bocah sing tekaya akeh, ibu-ibu sing rawuh kathah mila ya tukar kawruh, tukar pikiran kita. Walaupun kula oleh Kang Purbalingga ya apa salah kita saling sharing-sharing ilmu ben dadi pengalamane kathah Allahumma. Luar bi dadi anak apa-apa ngerti oh ki ngerti ki carane kaya iki oh kaya iki dadi ngerti ora bingung bing dadi wong aja bingung bing bingung oh kaya niku Mas nggih ah wong kenang gula apa tambane ngilari sega putih terus diimbangi karo puasa weton nggih wong nek gelem puasa weton insyaallah waras slamet selapan yang akan datang angel kon kenang santet selapan yang akan datang angel disaling wong selapanan yang akan datang mergane dek yo mekor sedulur papat nggih dulur papat kembar suci lho niku sing tembangane Sunan Kalijaga niku uti waca mula niki dunge dadi ngerti Sunan Kalijaga yang mengenalkan sedulur papat nggih kembar suci papat ndarane niku teng kidunge niku diwaos mila ayo Bu kita dadi wong Jawa Dek Zidan Rangga Zul kaya pedang Zulfikar luar biasa landep nggih dadi lare sing saleh terutama ngilmu ngilmu ana loro siji ilmu dirasah nomor 2 ilmu wirasah bedane apa Mas Ulin satu ilmu dirasah itu ilmunya saya ilmunya kita ilmunya Dek Zidan ilmune lare-lare bisane duwe mergane golet bisane anak mergane gawe bisane kadah mergane ngumpulak ngumpulaken sekolah madrasah TPQ nyantri nderek kiai ini namanya ilmu dirasah nomor 2 ilmu wirasah golet orang golet langsung dari Allah diparingi berarti ilmu saking Allah kelase wali tapi piantun sing dicap dadi waline Allah
tidak lepas dari ilmu dirosah. Jadi orang bisa ujuk-ujuk langsung ilmu dirosah mboten saged, kecuali orang-orang yang Allah. Di antaranya sinten? Di antaranya orang-orang yang sing dikehendaki oleh Gusti Allah, di antaranya Uwais Al-Qarni. Itu orang ora sekolah, ora ngaji, tapi dadi ahli swarga. Dikenal penduduk langit, dikenal penduduk langit nang bumi ora patia terkenal. Lebih terkenal Ayu Ting Ting. Gimu nggih? Lebih terkenal Ayu Ting Ting, lebih terkenal siapa? Shahrukh Khan. Lebih terkenal Iki zaman globali ake bocah ora gelem senengane nonton sing ditiru wong luar. Iki zaman globali ake bocah ora gelem senengane nonton sing ditiru wong luar. Sing ditiru wong luar ngerti Shahrukh Khan. Urung nek kae mbak-mbak apa kae wong Korea apa jenenge BMT apa jenenge BTS BMT BMT BTS iza BMT kaya bang BTS wah ditiru-tiru. Iki zaman globalisasi ake bocra ora gelem ngaji senengane mendelengi TV sing ditiru wong luar sing di laron gini mungkin ya Mila ibu nih ora kenal Uwais Al-Qarni. Ya memang Uwais Al-Qarni tidak dikenal penduduk bumi tapi dikenal kalangan malaikat. Saking bekti ini karo biung, saking bekti ini karo ibu nganti maring Mekah digendong. Itulah Uwais Al-Qarni gendong biunge namone Kanjeng Nabi mung dilala ora ketemu Kanjeng Nabi. Tapi betapa jauhnya gendong biung, ora numpak kapal, ora numpak apa, ora numpak unta, tapi sing ditumpaki adalah samparane piyambak gendong biunge namone Kanjeng Nabi mung dilala tidak berjumpa Kanjeng Nabi. Setingkat wali karo sinten? Umar bin Khattab karo Sayyidina Abu Bakar. Kanjeng Nabi sing ngendika kelase Uwais Al-Qarni. Saking mulyakna wong tua, mulyakna birrul walidain Allahumma, mulyakna biyunge Allahumma. Nggih, lho, orang-orang sing jadung ngilmune kelase wali. Wali contohnya adalah Ibnu Hajar Al-Haytami, duwe guru naminipun Zakaria Al-Ansari, duwe guru naminipun Ibnu Hajar Al-Asqalani. Yomer guru sing terkenal jaduk ulama tasawuf namanya Imam Ghazali. Yo ngaji kepada Imam Haramain, Imam Syafi'i sing terkenal jaduk. Yo ngaji kepada Imam Malik bin Anas. Le coba Mbah Hasyim Asy'ari, wali ni Allah. Yo ngaji kata guru beliau diantaranya adalah Syekh Mahfud Al-Nopo Termasi niku ngaji kepada Mbah Soleh Darat, itulah Raden Ajeng Kartini. Ngaji kepada Mbah Khalil Bangkalan, Mbah Hasyim Asy'ari niku. Ngaji kepada Mbah Hasyim Asy'ari, ngaji kepada Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud ngaji kepada Sayyid Abu Bakar Sato ingkang ngarang I'anatut Thalibin. Coba ngaji wali-wali ini Allah terkenal jaduk, wali ini Allah ndonga dijabah nggih, tapi tidak lepas yang pertama adalah ilmu dirosah. Sunan Kalijaga terkenal wali ini Allah jaduk nggih, tapi yang ngaji kepada paling utama adalah Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang. Sunan Bonang wali ini Allah bisa ngubah apa dadi emas, jaduk wali ini Allah. Itu mawon ngaji kepada ingkang Rama Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ngampel. Ngampel yo ngaji kepada siapa ingkang Rama Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorogondi Sunan Gresik. Gresik yo ngaji kepada siapa ingkang Rama Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir Syekh Jumadil Kubro sing mampu menenangkan gunung, gunung gede ini meger-meger kaya Gunung Slamet jebule wedine karo Quran. Buktine napa? Ketika Syekh Jumadil Kubro mulang nyantrekna bocah, bocah kon padha ngaji,
gunung njeblug dar dor. Saya cuma telu kubro bingung ki ora dadi. Ki anggar kaya kiye wonge padha ora kober ngaji. Kobere nyelepenna dhewek, nyelepenna awake masing-masing, ora kober dandani salat, ora kober maca Quran, ora kober ngaji ki ora dadi. Maka tugas saya cuma telu kubro menenangkan gunung sing dele-dele njeblug, ternyata buka Quran ada kalimat lau anzalna hadzal Quran ala jabalin la ra'aitahu khasi'an mutasaddian min khasyah. Tilah gunung gedene kaya kaya meger-meger wedine karo Al-Qur. Itu Syekh Jumadil Kubro. Mbah Marijan rasa nika Mbah Marijan Allah yarham almarhum Mbah Marijan ketika Merapi hereg Mbah Marijan mundut kendang maca kidung donga Jawa jenenge Kidung Kacer. Kenang apa diberi nama Kidung Kacer, Pak? Kidung Kacer jebule bareng diteliti adalah terjemahan dari lau anzalna hadzal Qur'an 'ala jabalin la ra'aitahu khasi'an mutasaddian min khasyatillah. Gunung gedene kaya kaya wedine karo Qur'an itu di dalam Qur'an tang surah Al-Hasyr. Mbah Marijan wong Jawa kon ngucap Al-Hasyr kabotan mergo duwene ana cara kata tasawala metune Kacer. Al-Hasyr dadine kalimo, kalimat syahadat dadine kalimo sodo. Warka udauron dadine werku, baror tasaunan dadine broto, wasiun geniun dadine wisogen, syahadatain dadine sekat wongjo. Gina mengge? Ngge, mimbolah dadine mondolan. Sirojan muniro datine sorjan busanane Sunan Kali jaga coba Bu. Masya Allah, inilah wong Jawa asline perkara ilmu agama mung ben cepet mudeng men wong Jawa mudeng ya cara Jawa nggih napa nggih. Nggih, mulo aja kaget Sunan Kali jaga ana petani. Petani sing gawane apa? Gawane ya gaman. Lah gamane petani siapa? Ya pacul. Masa anak petani gawani bedrak? Petani ya gawanane pacul. Oh nak, kowe ngaji walaupun kowe entong waktu ini nang kebon kowe tetap ngaji. Lho pripun Mbah Sunan? Ya kowe ngaji nih karo pacul. Gamanmu pacul. Gaman sekang tembung genggemane iman. Gih, lantarane pacul. Pacul kowe kudu bisa ngipatna barang sing muncul. Wong nek pengen selamat dunia akhirat genggemane iman siji, nomor dua ngipatna barang sing muncul. Carane kepripun Mbah Sunan? Wesine pacul arane bawak lantaran obahing awak. Syariate dilakoni, sujudmu dilakoni, rukuk dilakoni. Nggih, nomor loro sawise bawak wesine pacul, nomor dua cekelane pacul nopo pak jenenge? Doran. Nomor loro aja nganti kelalen berpacul lantaran ngipatna bareng muncul lantaran bawak aja pada kelalen doran, aja pada kelalen donga maring pangeran. Dok, walaupun pacul adalah terjemahan dari kalimat Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, katur paduka kula nyembah sujud ruku lantaran bawak obahing awak. Syariat sih nomor dua nembe wa iyyaka nasta'in, katur paduka kula nyuwun pitulungan lantaran kayune pacul arane doran padha ndonga nyuwun karo pangeran. Gini bang ibu. Nah niku simpel ora botabot pelajaran saking Sunan Kali Jogo. Niku mawon Sunan Kali Jogo sing terkenal jaduk ya santrine Sunan Bonang. Mbah Cakrajaya Sunan Geseng sing terkenal jaduk ya murid Sunan Kali Jogo. Nggih. Sinten Danang Sutawijaya utawa Panemban Senopati terkenal jaduk ya putrane Ki Gedhe Pemanahan, pemanahan murid Sunan Kali Jogo. Pripun coba? Ya ana ilmu dirasah, kita punya ilmu karena mencari duwe guru. Laula murabbi lama arafna rabbi, laula ulama lama arafna al-anbiya. Anane kula jenengan kenal karo pangeran gara-gara ana para kiai. Laula ulama, kalau tanpa ulama kula jenengan ora bakal kenal karo Kanjeng Nabi. Ngerti Kanjeng Nabi Ibrahim sunat gara-gara sapa? Ya gara-gara Quran. Quran boten secara lengkap diterangkan. Cara ngendi? Ya cara kitab. Lah sing ngarang kitab adalah sing menulis kitab adalah perawi-perawi hadis para ulama saking Kanjeng Nabi. Kita ngerti Kanjeng Nabi gara-gara tadi Imam Ja'far Al-Barzanji sing ngarang Maulid Al-Barzanji, sing ngarang Simtud Durar, namanya pun Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi.
ingkang ngarang Maulid Dibba naminipun Imam Wajihuddin bin Muhammad Ad-Dibba'i. Kita kenal Kanjeng Nabi gara-gara anak para kiai, gara-gara wonten para ulama, yang ilmu para ulama-ulama kita sampai kepada tabi'in, sampai kepada sahabat, sahabat sampai kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah Dek Rangga atau Dek Zidan Rangga, muga-muga dados solar ingkang saleh, ingkang alim, lantaran caket kalro poro alim poro kiai, ketularan barokah ngalim poro kiai. Allahumma ya robbal, nggih luar biasa. Wis toh apapun Dek Zaka Isinten Zulfikar Dek Rangga nika dadi apapun mau kula rasen kali Mas e Mas Mahyono dados napa Mas bocah pengen mondok-mondok angga ngerti balaghah imriti alfiyah luar biasa. Orang mung perkara agama yang ngerti perkara budaya. Mulane kula matur kenang apa kula ngaji dimanapun tempat tetap blangkonan, tetap kula mengenalkan budaya katur lare lare. Semangat bocah budaya, ayo nanggap wayang, ayo nonton wayang, aja nonton sinden baik wayangnya ditonton, kisah itu tonton. Pertama sing dalang Sunan Kalijaga teng pelataran Masjid Agung Demak, lakone adalah Puntadewa ora bisa munggah swarga. Kok bisa Mas? Puntadewa apike kaya kae, getih putih ludiro seto, kok ora bisa munggah swarga? Iya, memang Sunan Kalijaga menggambarkan Puntadewa apike kaya ngapa ora bisa munggah swarga, apabila Puntadewa kelangan jimat nggo munggah swarga, wujude kalimo soto. Mulyane kaya ngapa, sugih kaya ngapa, jaduge kaya ngapa, sektine kaya ngapa, rawa rontek belut putih kaya ngapa nang Purbalingga ora bisa munggah swarga. Apabila kelangan jimat nggo munggah swarga, wujude kasoko lambe, wujude kalimat sada, kalimat syahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Allahumma la nembe Puntadewa wis adine Puntadewa jenenge Werku Dara Werkudara ngadeg salate ditegakkan. Nggih, Werkudara kan gedhe dhuwur, mantep. Mergane napa? As-shalatu imaduddin, cagake agama. Mulane gagah meger-meger kados kula persis. Yo, kaya ora percaya jenengan. Iya. Proto seno ya gajah seno ya jagal wilowo ya bodot ujo kiri waaah angin lho Bu, suara gede kulo latihan suara gede Bu, enten lare nangkot ingkang pengen dadi dalang, ayo dadi dalang sing temenanan sing mantep, ayam mbah mantep sing jos kaya Kisono Nugroho mantep ya Kinto Susmono wargi, ayo sarang-sarang nguri-uri agama, nguri-uri budaya. Allahumma kula belajar suara gede, ini kumbutan mutlak dalang, tapi saking belajar adan, belajar kirok, saking berikut, ambil ilmune terapkan teng pedalangan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Melu gede suara terap nateng pabayangan Werkudara Duryudana, sing paling gede Werkudara. Iya. Proto sino yo gajah, sino yo jagal wilowo yo putut pucuk kiri. Werkudara ketemu Baladewa asik banget. Baladewa bule kakangku. Wilah dalah. Iya jagat yo manoro yo jagat pramudito. Wilah dalah. Yai Werkudara yai. Iya. Keri kini nembe suaranya be keri artinya ayolah mas-mas kaya pada lare-lare pada alhamdulillah pada mangkat ngaji bocah-bocah seneng banget gula batir-batir de Zidan pada mangkat batir Zidan ini pokoknya soleh pinter amin nggih monggo dadi bocah sing pinter solawatan umpamane suaranya apik arem gondalang ya monggo belajar suluk belajar apalah monggo sing ting karena apapun nang dunya man aradat dunya fa'alihi bil ilmi man aradal akhirah fa'alihi bil ilmi faman aradahuma mulia loro-lorone cekelan ilmu. Allahumma
Molimo iku larangan agama, uga dadi larangane negara sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire dadekne urip sengsara. Memandang lima hal oleh ganjaran, siji napa wau Ka'bah, loro Al-Qur'an, nomor telu memandang wajah Kanjeng Nabi teng impi minimal nak mboten ya dzuriyah keturunan Kanjeng Nabi para habaib nika, para sayyid nika, nek mboten para ulama. Nomor 4 memandang wajah suami istri dengan penuh tatapan kasih sayang entuk ganjaran. Nomor 5 memandang wajah orang tua kita dengan penuh tatapan taat bekti karo wong tua. Allahumma mbok ya wis aja padha diterusna anggone padha seneng lakoni dosa aning purbalingga sing digolek apa luwe becik ayo nyuwun pangapunten. Ya, ambil rekasa patang bulan wacana Quran solawat. Ya, apa lembok solawatan gih? Solawat syair syair apa lagi? Monggo. Ya, nadane bayati ros monggo. Lah, mau kulo urung rampung jelas naniku. Kalawau niku. Apa? Cara kene. Ya, kalawau. Kowe wujude kaya kampret wilahok kaya kampret kue ya kue apa bu kue bayi nek melumah dur umah moni nek kaya gagak apa bu kue bayi nyajakon melumah dikekep nang ibu ne turune miring ya mbak ya. Dilingi-lingi Vane lagi ngomong ke Vane Dilingi Vaulin lagi ngomong. Ya, ya cara kena apa ini? Wilaok Kalawaok. Terserah lah sami mawon. Niku kelasnya siluman. Kelasnya apa? Kelasnya siluman. Terus nek anak apa mau? Wilaok. Bayi ini dikonturumi mirip, gue biasa nang ngomong kok medeni ke kelasnya nopo siluman turun ekon miring gendong aja tanpa jarit nalika niwaya sande kalah gendong niwaya sande kalah digendong karo jarit gue sesuai karo ilmu agomo anak jin sing tugas sing goda bocah goda bayi jenenge umusib pian goda bayi cara Jawa ya pirang-pirang cara agamane niku ana jim sing goda bayi khusus goda bayi arane ummu sibyan kuwe mencloke nalikane waya sande kala goda bayi peka terhadap barang gaib mergane bayi ora duwe dosa bayi urung duwe dosa mulane nek jeneng kepengin weruh barang gaib 40 dina puasa ning ora kena nglomboni sanggup wah padha meneng bae aduh puasane ora kena bohong ora kena nglomboni nggih puasa 40 dina ora kena nglomboni niku nggih bayi ora duwe dosa mulane peka terhadap barang-barang ora katon nangis kejer nganti buyunge bingung iki kepriwe aduh kepriwe iki ditambak-tambak nangan-nangan ora mari-mari marine ternyata ana sing mung diwacakna kidung ana kidung remeksa ing wengi teguh ayo lupute nglelara lumputo bilahi kabe jim setan ta
tan purun paneluhan tan ono wani miwa penggawe olo gunane wong luput geni atemahan tirta maling adotan cedak mring mami tujo guno pan sirno bayi anak bocah kesurupan dibaksana apa ayat kursi ya wonten ayat kursi ora mari-mari ayatnya dicekel kursi ini dibalangna ya mereka ini kesurupan kan jin kan anak loro jin sing ora katon temenan karo jin wujudnya menung lah iya ujar-ujar setan mung sing ora katon iku mawon mboten jin anak loro jin anak sing wujudnya jin temenan anak sing wujudnya jin menung menung samulana nek ayat kursi ora mempan ayatnya dicekel kursi ini dibalangna jenengan kok ana wong kesurupan temenanan ora mari-mari waca ayat kursi kok ora mari-mari diwacak na kulhu balik napa? Kulhu balik apal jeneng kulhu balik? aja apal nyong bae sing apal karo pak bapak-bapak niku sing apal wis lah jenengan ngerteni ya masak sing enak iki bae masak sing enak belanja sing akeh sing temenanan dandan sing ayu wis bae wis ya perkara sing niku urusane kula kali bapak-bapak mawon niku urusane mas-mas niku ya ibune sing penting dandan sing ayu masak sing enak gawe kopi sing kenthel nggih niku mawon dadi wong niku duwe tugas dhewek dhewek ngene apa nggih tapi ini pelajaran sekedhik walaupun jenengan mudeng orang mudeng yang minimal kula sampun menerangaken ora ketang sing diterangaken kadang kala sok mencar-mencar niku tapi muga-muga ten manfaat ing ibu nggih intinipun ayolah kita teng Purbalingga jenengan bersyukur alhamdulillah dados piantun Purbalingga niki wilayah sing luar biasa ketone blondo cilik kan teng peta kan blondo cilik niku beda karo Cilacap dawa memanjang tekan daya luhur niku tapi niki dununge wong hebat Purbalingga Lingga Sudirman, Jenderal Sudirman kenang apa bisa kenang bedil mung jundil-jundil ora tedas papak waluning pandetan terus beraja lungit mergane jimate ora pedhot wudune maaf ora wudu ya aja nganti merga karena kita bisa tahu tanda-tanda baline Allah adalah napa mantep perkara sesucine ora pedhot perkara wudu nih salah satu waline Allah niku carane adalah ora pedhot perkara wudu mergane atine sambung karo Gusti Allah jasate sambung karo Gusti Allah sakete kula namung ndungu nggih Bu nggih Pak nggih muga-muga teng nangkot niki Pak Lurah Pak Sahlan Pak Haji Sahlan matur nuwun rawuhipun ugi Pak Supri Pak Polisi Pak Kapolsek matur nuwun rawuhipun kita ndungu muga-muga Dek Zidan Rangga Zulfikar bin Bapak Mahyono nggih bin Bapak Mahyono kali Ibu Ok Tiana almarhumah muga-muga Dek Zidan tetes oleh ingkang soleh ingkang alim ingkang beto manfaat maslahat selamat dunia akhirat mulia dunia akhirat bahagia dunia akhirat barokahi masyarakat nangkot kejobong sekitaripun bibarokatil fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malikumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim surat alladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala Muhammad Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa karimina afsyafina wa tuhrina wa mulana Muhammad bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin Allahumma tiqami fa innahum la ya'lamun Allahumma tiqami fa innahum la ya'lamun Allahumma tiqami fa innahum la ya'lamun Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatana qurrata a'yun waj'alil muttaqina imama bi habli minas salihin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil awali wal afat wa taqdila nabiya jamil hajat wa tutahhiru nabiya min jami syayat wa tarafa'u nabiya min ta'ala darajat wa tubaliku nabiya aksal khayat min jami khadu fi hayati wa abadil mamat inna ka'ala kulli syayin qadir Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afatan fid jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al-matina wa rahmatan andil matina wa magfiratan ba'dal matina
alaina Allahumma habin alaina fi sakaratil matin wa najatan minan nar wa la wa'idal hisab tahiyatul mubarakatuh salawatu tayyibatillah assalamu alayka ayuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh salamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah allahumma shalli ala muhammad wa ala sayyidina muhammad ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين berkah bilujeng waras selamat dipun jamin mulia dunia akhirate dipun jamin bahagia dunia akhirate dipun jamin selamat dunia akhirate masyarakat nangkut kejobong dan sekitaripun Allahumma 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 sallallahu Muhammad matur nuwun Mas Mahyono lan sedaya para kula rika saking Bapak Mahyono lan Ibu Bapak sedayanipun wonten keparang somorawuh matur nuwun Pak Lurah Pak Yai sedaya ingkang tansah kula hormati wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.